jajal karo ditokna bayu nganggo karo doyong menang yo. Yang ingin dredeg pisan. Nang apa dul? Dredeg wong anu. Dalam sing dredeg dek. Aja demek. Tambah dredegnya tambah jengking. Orang. Oh. Jamen ene. Kue mikir marane pak delang king ene. Ayo kita rembukan disit king ene. Iya. King ene disit. Bojonir kan nang tinggo disit. Bojonir kan dek. Bener. Oh nonton yo wis ora sida. Wajah ya kuwe, wong bojone nang omah gelem dilombo nang tungkel. Kowe arep nglombo ninyong ye. Iya, tungkel metutung anger jengkel. Iya. Ki ana pedhotane. Ana. Pedhotane miki keprimen. Gari nyambung. Nani noni nani nonano. Sing jelas. Sing jelas. Wong miki iki keprintahe ngomong jeneng nani nonono. Oh contoh. Manuk aprit nanging sorwit apring terus jengkelit inyong lagi miring miring dek we aja ya kuwe we senengane sentimen kas mawal ya wong anu pada main-main giliran inyong orang nganggo tabuan. Kowe jenengane sentimen. Ya kon keprime wae. Mulane disogok disit. Eh disogok? Iya. Iya. Sogokane nganggo apa kowe? Ya kon keprime coba diwarai. Kok priwen? Ya piyadagane kon keprime. Diwarai, warai. Ya iki beneran ora ikhlas. Aja wuruh. Mbak ayo ani. Tolong. Oh, jangan iya. Sentuh nyurah aku ngoten, Mbak. Oh iya. Jangan sentuh sebut aku, namamu. Nanti meteng. Namane Nyong saja ya. Ya, kayak keprime jajal. Nun. Keprime kon keprime iki. Nayagane. Penajakan ya? Iya. Ya kudu melul, melul nabuh ya. Iya. Tuku gedhuk nang pasar Gombong. Anu barang metu tuk anu mandan. Keton. Kuwe. Sentimen. Pernah ya kan iki lebokna lodong bae. Ora kudu lodong maning. Oh. Angger menur. Inyong aja wis jelas wong barang metutuk jarane Mbak Ayu Siti jerek anu pari keton. Oh sing genah maglonge. Ki ya metutuk ya. Iya, sing metutuk. Ndi tungkel. Pengen
Ya, lanjut ya. Tuku getuk nang pasar gombong, nerkepet tuk nyong dadi bombong. Doyong pinggir kali, longang endong ora bali bali. Pring coplang sang salah tutung, jaga mampangan nasi. Jajal gerkan deh apa?